Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Kita lanjut Arab sarapan. Pemirsa, sarapan. Mangan tak delokno. Wedekan. Nah. Tripod iki guys. Ape mangan aja niki, guys. Hangat. Mbah tripod iki jane piye lho. Bayu-bayu kae. Gimana kayak perok kok ini cek lemes. Kita sarapan bersama sambal jengkol. Sambal jengkol. Muluk ae, guys. Mantap. Mari kita sarapan. Tak cuci tangan dulu lagi. Jos gak pemirsa. Enggak sarapan biar ambek rada adem panas soalnya pemirsa. Sarapan. Kerupuk. Kanggone mak itu. Alhamdulillah. Enak iki ndare. Sampai entek iki ini dipangan beres. Kita sarapan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik amin. Aja terbukti apa? Empuk buka ya. Empuk. Kayak apa? Nikmatnya ya. Jajal pemirsa. Caranya mentah digoreng. Ambeknya dulek. Baru digoreng nah. Lomboknya terus dimasukno jengkol sing wis gorengan baru disori banyu sampai medok. Empuk aja digodhog dhisik. Kadang enek sing digodhog mentahan. Lagi digoreng malah atos. Ora usah godhog suwe-suwe. Enggak percaya dan jajal kaya Mbak Isma. Ya aku yo nganggur resepe wong kono. Ponakanku. Resepe wong serut ini masak jengkol. Mantap. Ini. Guys. Sampai ora berkata-kata. Allah.
kacangnya coba mantap. Ada kerupuk. Apa di konten? Di wong-wong podo apa? Tandur guys, soalnya udan. Apa kayaknya? Aduh, kok balik mulai nang jipuk helm. Apa nih di cara? Yang dengan ke siji nih. Apa aja? Oh nyetel musik katanya. Oke, Mam. Kerupuk Egendar ya ini cocok. Yang penting esok sarapan. Mau gawe yang koneh. Dari ini guys. Wah. Pedes. Sampai gak berkata-kata saking ini. Kalian mesti gak percaya nek empuk ya guys. Jajan lah. Ora sing tekad-tekad tak. Bener-bener empuk. Oke, sekolah jadi sepi. Menangnya pemet gawe. Lagi pedas, asin. Wah. Ini guys ya Pak. Nikmat pokoknya. Favorit adalah jengkol. Terus selain dimasak sambil jengkol, dia Pak Nona pemirsa. Kayak jangan apa? Kayak cabai apa diloda ya? Semur jengkol.
bawang. Nah, aku kok gak entek-entek. Makan. Enak. Ya apa? Lombok setan, guys. Ambil lombok garing. Duh. Garing ngambilin duwer. Wis kemeringet koyo ngene. Tapi nikmat. Pedesnya sik iso dinikmati. Ora sing terus pedes tok ngaplak. Kayak lagi ning mangan disuruh banyu wae. Soale gorokane men kudu seret tenan, guys. Mbak Deni ada jejak sarapan yang anu nek esuk iki. Anu. Repot nek esuk. Oh iya, ini acara. Enak sih. Digeprek. Jenggole. Ini gak digeprek ya sinu. Ya Allah. Mbak Isma sampai ke omongan ya guys, nek mangan. Saking nikmati. Menikmati. Sampai resik ya. Kesu. Ya Allah. Enak. Podo tandur, podo sekolah, podo sibuk karo gaweane dhewe-dhewe dimesah. Wis ngene iki Mbak Isma. Nek pengen lagi kari kan dibatur. Mbak Deni yang sekolahan. Wis akeh nek acara, sesuk nek acara. Makanya kita gak selalu iso barengan terus pemirsa ya ngene iki. Nek enek momen di sing enek kita langsung di syuting ngono, gak usah larang ngenteni kudu bareng-bareng. Terkadang ya nek iso bareng kita bareng. Pas mangan gak pedes, tapi nek wis bar lambene panas. Aduh. Panas, guys. Kalian lombok garing. Tapi pencinta pedas, pecinta apa jenenge sambel. Anakku piring yo ngono, nek enek sambel yo. Walah ndek sore mangan sambel tomat mbek tempe, anget-anget. Walah.
Antek mbok pindho ping 3 peri. Saking enake mangan sore dadak-dadak ngono lho. Wis inuk pemirsa, tempene tek inuk nisan. Aduh, maune koyo bakal terus akhirnya dadi ngono lho, malah enak pemirsa. Nek tempene kebeneran apik lho ya. Aku ora godhong minyak kae pengen nyambel apa? Pengen ngono kae. Nasi padang. Ra enak ngono. Gak usah hepek dan tuku 10.000 nasi padang oleh kok. Iki wis bar kabeh Mbak Isma karek apa ya? Mbak-mbak wis peteng mang. Saisa nyapu wis bar kabeh karek raya-raya ape adus. Ape golek kabel. Kabele lampu ngurip mati pedhot kabeh. Nek ora nek wong lanang ya wis ngene iki pemirsa. Aku nek lampu jek iso menakno dhewe, menek-menek ngono tak ganti, tapi nek kabel kok nyambung wis gak iso aku. Paling pake tapi pake mergawe. Aku tuku colokan ae nah yo sak kabele karek lampune iki jek kenek kabeh loro. Wis sabar terai yo lanangane golek dhuwit ya pemirsa. Yes, muga-muga tak dongakno kabeh. Pemirsaku diparingi sehat, seger waras, panjang umur, berkah barokah. Iki alhamdulillah buah-buahane wis mendek, wis rada berkurang. Mbok nek enek dadakan juga karo pemirsa. Aku ki apene randu. Tapi jek peri mlebu neh ngene iki kudune randu 1 minggu yo. Nek wis sekolahane wis gak iso izin, soalnya iki delok angka sampe tes gak oleh izin naik, gak oleh prei. Sumping karo anak anu liburan wis sisan bar tes kan mesti preinan. Wis sumping tinggu ning randu. Suwi gak tau rono apa niliki wong tuwek pemirsa. Jenenge anu iki dibel Pak ora aktif. Paling paketane entek engko tak tumbasno. Aku nek gak nelponi piye ngono. Biasa ditelepon kudu roh putune. Suwi kok guys, gak rono. Terakhir rono ya pas buah kae. Terus gak rono neh. Lah piye sekolah TPA, ngonten apa ora kena ditinggal ya pemirsa. Paketane apa kuwi? Ya wis ngono selesai pemirsa oleh sarapan Mbak Isma. Terima kasih wis menemani Mbak Isma sarapan dengan sambal jengkol. Mbak Isma pamit dulu ya, sepurane nenek klera-klerune Mbak Isma nek oleh ngonten tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pokoknya Mbak Isma sepurane ora iso gawe kalian puas dengan kontennya apa piye nih apa-apa ya sepurane eneke ya sing ngene iki pemirsa oleh ngonten ya sing ngene iki nek ning omah ya pokoknya aja lali jajal tips cara masak jengkol Mbak Isma. Jajal ning omah nek ora percaya pemirsa, aku gak omongan dobol. Nek kepengin empuk ora usah ngenteni, kadang nek kae nganggo resep sing digodhog 7 menit, bar kuwi terus dipateni ditutup. Bar kuwi terus dicethekno neh 5 menit diangkat. Ora usah ngatos tak omongi nek digodhog. Goreng mentahan ae, cuci sing bersih, goreng mentahan. Bumbune digoreng, lomboke terus diulek, goreng neh disori, dilebokno jengkol gorengan terus disori banyu, wis nunggu sampai sat banyune medhok dhewe, empuk dijamin gak dobos. Tenan. Aku mene yo gak percaya apa gak malah atos digoreng mentahan ki. Ponakanku. Jajal lho Mbak, pisan. Jajal ternyata tenan. Resepnya tak nggo sampai sekarang ini. Kayak bingung agar masak jengkol kok atos. Kok jek atos kok ngene. Saiki empuk, guys, inuk. Pemene terus sesuai selera. Ora sadiri sih gak apa-apa pemirsa langsung goreng utuhan. Bar kuwi nek pengen bar digoreng iku digepreki dhisik jengkole bar digoreng. Utuhan mang digepreki terus dilebokno pas godhog kudu ae sesuai selera kalian masing-masing yo nek masalah jengkole mbok iris mbok utohno apa mbok jegurno ngono ae yo pemirsa. Oke wis ngono ae Mbak Isma pamit dulu. Becik ketitik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangan gak omongan bar dikeki mangan ngoceh kaya manuk podang. Yo iki. Aduh sampai kelar tangi.